di mayang di ulan. Mudo laras masuk batik kampur krungu serame pipa rame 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 sak tengah dalam gede dampya Gas rojeng rombongan jejak kangebut rebut rebut duka arepat ing sebonyo ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe pepati mudha laras Sugeng mirsani Pak Sanandarjo Bunda Tiarton Mas Trimenek babai bapak wonten macanan ya dia. Pateng klempor krungu suarane pit montor. Rame-rame sak tengah dalan gede. Dampya-dampya rojeng podo asesuran. Tegas rojeng rombongan jejakang ngebut ngebut tanpa guna ora emut bring kebaya ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe pepati perahu layar to spesial kagem Bang Nano menika kelanganan ingkang mulya Bapak Nano Citra Diarso Ibu Lasim sekeluarga Ing dino minggu ke pariwisata alar prune was banyu ilah ora
geser Dik Wulan. Dik Wulan. Ben Waroto. Jirawo Pade Min Jenggot Master kadang-kadang mudo laras nggih di pajuran Abu Gati Bopo.